Ilir, ilir. Ayo Mbak Latif. Masya Allah. Ngene iki pancen kula nek goleke kudu sing penyanyi sing apik-apik ngeten iki. Kula mboten seneng nyampur-nyampur. Apa nek nyampuri bojone wong kula ya ora wani. Wis saiki tak jelaske saka siji. Kenenggo sebet. Bu, ayo Mbak Latif, iki tak terjemahke siji-siji ngen cetha. Kowe lek do tani yo. Kowe aja keblabasan turu. Kowe engko ndak tepet mati. Kowe do tani yo. Kowe lek dang do tobato, do ngliliro. Kowe ngiluwo karo tangga sing sugih anake ra kaji, sing sugih ra tau umroh, sing sugih ra tau selawatan, dang tuwa kaya ngopo, do nglilir. Melekno mripatmu. Sapa sing muni matamu mas sapa kowe? Napa kowe napa matamu sapa? Lah iki sing marai ngimbo dosa. Kowe ndang tangi yo, kliliro, bangun kowe. Kowe aja mung numpuk bondo, kowe aja mung numpuk pangkat, kowe aja mung ngekeh-ngekeh ke sawar mangkat kajine tawani tanah rasido daftar kowe. Entah nono kowe ngene wis masuk daftar mati kowe. Kowe rasa melu-melu nduk, iki urusane wong tuwa. Terus panturing masuk
Mesir wis apa? Tandure wis, tanduramu wis akeh, anakmu wis mbok gedhekke, kowe nyambut gawe wis tenanan, gunakno, tangekno, bondomu aja minggo nyenengke anak tok. Nggih, Bu. Anakmu cukup ke ono ilmu karo akhlak, jatah haji kowe. Urung tentu anakmu sok gedhe iso ndongake kowe. Eneng rabu wong kene bapake salate petel, anake maine kendel. Eneng rabu bapake salate api, anake mung dolanan doro wae. Yo Kang yo. Saiki aja ngenteni awakmu tuwa. Nggih, Bu. Mangan enak kok ngenteni loro. Mangan iwak pitik kok ngenteni nek ra pitike loro utawa sing dipitik loro. Ayo, Bu, Bu. Kowe aja piteng piye-piye. Aku bilang sama mak saya, "Mak, anak-anak kumpulke kabeh." Kula ndek sejarah. Mak kula niku 17 tahun menikah anak 7. Ning alhamdulillah anak 7 iki dadi wong kabeh. Wes tak kumpulke. Kula anak nomor 3. Mbak Yu ku adikku tak kumpulke. Mae slot tuwa. Mak karo bapak isih ninggali bondo. Sopo sing wani gelem bayari tanah bapak si mak? Bayari kaji. Sopo? Kajeke sing di bondo ora sangragati si mak. Bondone mae bapak isih ono, sok bakal diwariske. Sopo sing gelem bayar? Ayo tak tantang ono kabeh. Akhirnya rada gelem malah do urunan. Lah sing urunane paling akeh aku. Akhirnya begitu balik kaji kebon ngarep kae jatah Fauzi langsung ono. Nek ra percaya iki takono Roset iki tanggoku. Ning aku ya apik, begitu diwarisi aku, tak bangun omah, tak gawe sing apik, tak kekke adikku. Nyoh, iki pesene mak, kon kekke adik, nyoh tak kekke. Ning le bangun entek 50 juta, bayaren 75 juta. Eh? Kowe rasa melu lurusan ning regane tanah kan rata etung. Saiki wong-wong kene, anak-anak kumpulke, le mumpung pakmu durung mati, kowe tak dongake le ning tanah Mekah Madinah, bayaran sawahe pakmu, sok warisan tak kake kowe. Ngono kudu wani. Nggih, Pak. Selama aku saya urip tak tandurane, sok ning aku mati, PN le ning bayaran aku kaji umroh. Nggak tak dongake ning kono le, muga-muga entuk rezeki genti sing apik. Ngono. Nggih, Bu. Kula tau cerita, Bu. Terus Mbak Latif, kopi, kopi. Tak ijo. Royo. Royo. Royo, mumpung isih ono, awakmu isih nom, mumpung awakmu isih gagah, tak ijo royo-royo, digawe kaya nganten anyar. Engko Pak Asropi ning kono, aku mau takon Pak Asropi. Lan jenengan kan nggawa wong 6. Lah engko apa turune dadi siji ora iki? Aku wis nyewa dhewe kamar 4 yuto kanggo bojoku. Oh ngono. Iya iki mumpung ra konangan anakku. Kaya mang Pak Asropi nyuwun sewu, orang haji umrah kan kaya nganten anyar. Salat jamaah bareng, makan bersama catering. Nyuwun sewu, Bu, aja mbok bayangke umroh kerkoso, tidurnya di hotel, makannya catering tanduk saakeh-akehe. Aduh, tumpake kendaraan. Sandal reget ana sing resiki, plastik garek jiko ngombe ditepaki, mang tanglet Pak Asropi.
Rungokno mati langsung dikubur, didongake wong sak Mekah Medina. Ngono kok ora pengin. Ngono kok ora pengin, malah numpak kerenda wono segara bondo muntek go rebutan anak. Lah kabeh bakal numpak kerenda. Iya to? Di coba Mbak, Mbak Lat, Mbak sapa kae Mbak? Anu, Mbak Upi. Ditumpake kereta Jawa ngono kae. Aku rada serak sale, sale kopine rada kelegen. Di ditumpake kereta Jawa rodane rodo manungso. Bu, kok rada gatekake apa rada krasa apa priye kok? Kabeh bakal numpak kerendo. Kerendo ke kendaraan paling angker sak donya, sing numpak mesti mati. Ijo royo royo tak senggoh penganten anyar, artinya apa? Orang yang memanfaatkan harta secepatnya itu seperti orang sing dadi nganten. Wong dadi nganten ki angel turu, Bu. Aku kelingan gek nganten anyar ora iso turu aku, Bu. Kaya ngono. Iso ya Allah, mujur rono mbok madhep rene to Mas Iza. Bocah angon, bocah angon, sapa sing angon uripmu jenenge ati, bisi ana atimu kalbumu. Kowe aja ngumbar hawa nafsu, kowe aja meng nuruti khubu dunya, bocah angon tangekno atimu. Terus penekno blimbing kuwi, penekno blimbing kuwi, jikuan blimbing kuwi, blimbing cacahe limo, iso Pancasila, iso rukun Islam, iso uga akhlak. Apa kuwi? Ilmu, iman, amal, haya, rasa malu dan kebaikan. Ayo cah angon atimu, jak golek ngelmu, jak golek iman, jak gedek-gedeke amal, jak gawe kebaikan. Terus sing nomor 5, ngejak isin maling berbuat maksiat. Wis tuwa royal. Tuwa umur sudah 70 ndelok dangdut nang arep dhewe. Buka siti, jos, buka kabeh, jos. Tua-tua wedok ngejak anake ning dalan. Tolelet Om, terelet Om. Lah kuwi wonge. Lunyu-lunyu plenekno, rekoso kaya ngopo, peksanen. Sedekah ketok ancen abot, oleh golek rekoso-rekoso kok Pak Asropi kok ujug-ujug ge sedekah, ujug-ujug go nyangoni penyanyi, ujug-ujug mengge lunga 10 dino bayar puluhan yuto. Ngono ketok lunyu ning dadi lancare. Nggih. Nyuwun sewu Bu panjenengan Bu. Nalika sakdurunge rabi ndang pun derabi sugih pundi? Sugih ndang pun rabi to? Sakdurunge rabi ra ndek apa-apa, ndang rabi ndek bojo, ndek anak, ndek omah. Mikir, mikir. Goblok banget. Jan iki seneng tenan kok ngaji panggungnya gede, sone apik. Mak awale gasik, kopine legi. Mak piar. Teruske Mbak Latif. Jan enak tenan kok.
ngaji iki nek cocok karo sing iki apa mbok undang dhewe ngono ya ora meriah ngene iki Bu iki apa iki amarga nang aku kok iki aku le apa ya amarga ono iki mulo kowe nek ngundang dhewe iki ora ape kudune mbek aku larang-larang apa kowe iki urunan pira kok larang-larang iki lho klambi soklat sing larang apane syutingin lho kowe lho wonge lho ngen mlebu TV lho kowe lho niki Mas Pak Mas Topik Pak Asropi itu minta saya golek jadwal aku sing paling kosong beliau itu saking-sakingnya padahal tindak tanggal pinten Pak Asropi 18 karena kurang sedino karena saya pulang umrah tanggal 14 2 hari terus niki jadi malah bejo isih mambu Mekah. Ayo terus Mbak Latif apik banget lagune. Ayo apa sing nanti apa didur ke sitik lunyu alah era so toto tiro nggo ngresiki ati iki rekoso Bu nek ngresiki omah ngundang rewang gampang ngresiki cet sing reget ngundang tukang cet gampang ning nek ngresiki ati iki abot angel nggih abot Bu aku dadi mbalek ngati-ati nggih Bu. Enggak jal jenengan weruh aku ndelok dangdut umpama. Wis isin aku. Aku ora iso apa-apa Bu ndelok dangdut isin, arep renang isin. Kuwi iso nang ndi-ndi, sego kucing garek mangkat, linggih jejang, wani utang. Enggak jal aku jajan utang isin. Ya Bu, iki lunyu-lunyu penekno, rekoso sithik rapopo, celengono, empat pen kowe le tuku klambi anyar. Upi, Tina, Latif, empat ten le tuku saya anyar. Empat ten kowe le jajan enak, empat ten kowe le kiai ini rekoso-rekoso malah doneng alun-alun do mangan sakaremu dhewe. Dijak tekan Wonosobo malah kiai ini malah ditilape do mangan lek do pamer enak ye aku diimboi aku tak imboi janene malah go mangan ning alun-alun seri aku boyo let sedina to lele kula wingi lak ten Wonosobo kula terus ten Jeporo janene iki bar bayar iki santen ning alun-alun tuku durian mangan enak ya durian siji nggo wong 8 yo entek to Bu. Ya Allah, lunyu-lunyu penekno kanggo mbasuh dodo tiro terus Mbak jan apik tenan lagune dodo tiro lagune sing lagune meh kaya swarane Waljinah biyen ya Bu. Masya Allah, nek kowe kan waljiah kowe. Dada tira pelene. Dada tira kumitir pecah ing pinggir. Kowe nek dodo murah lempok iseni kowe kok bakal kena ombak zaman kowe do kebanjiran kabeh nggih Bu bapak ibu nggo jilbab patahe nggo atok jin cekak kaos mleketet ana segoro kaosan roke pendek ana putih wong ireng saya ireng semene model SMS sempake metu siti wah
wong ireng rambutane semiran. Wah. Kuwi kirek ngendi? Kowe nek ora saiki toto kowe. Anak-anakmu jenengan saiki salat ning masjid, urung tentu anakmu sut ning masjid. Kowe saiki dzikir tahlil, kowe saiki maca Quran dzikir, urung tentu anakmu dzikir, malah iso malah ning sembir. Ngendi kuwi? Aku ora ngerti kuwi jejere sono layu. Tenan kowe kebanjiran tenan, mula kula kanca-kanca musik niki kanca-kanca kula pesen yuk dijogo musik islami sing apik, kualitas suara, aransemen musik sing apik, pakaian sing apik, dadi orang indah menikmati lagu-lagu niki. Jenengan laos lak kepenak to, Bu? Jenengan ngeten mriki seneng, kula ngaji meh 2 jam, iki meh jam 4 kurang seperempat. Ning atimu seneng to, Bu? Ngerti-ngerti wis madhai tambah siji meneh. Gelasnya udah digawa, aku gak termasuk mau gelas malah diwaduh diwaduh dia saja kuih ini jilai RT mau gelas aku atau oh malah diwaduh wadah ya rebdol rosok terus mbak, ya Allah enak tenan lagune gue bareng kuih 10 menit kayak ngaji. Tumono jlumatono ya kanggo sipo mengko sore artine kowe nek arep soal akhirat golek dhewe sangu dhewe nggo toto esuk nggih Bu nggih sang akhirat golek dhewe, sedekah dhewe, ngamal dhewe nggih. Jamaah laksanake mumpung isih nom. Kula sering pidato, ibadah enak nek isih nom. Kaji enak nek isih nom. Duwe bojo enak nek isih nom. Rabi kok umur 45. Dinggo 15 tahun wis ndongkrok. Wis cekreh. Silaturahmi enak seh nom, umroh enak Pak Asropi seh nek nom. Wis bojone ayu, ahli ibadah, lomo, kowe wis ireng, celelek karo bojo galak. Dikeke ngarep rang rampungi, dikeke mburi jegali, dikandani wani, kon minggat malah bali, arep dipendem urung mati. Kepepete kayak tukang son kuwi. Siapa berani? Aku yo gak iki eneng son dinggone helm. Son minggu helm, mau ati murabu helm itu bubu. Yok to mengkosore, to so awak mungkin saiki. Pak Asropi anak dibekali dongo, bapak ibu le dijak dongo ten beriko. Ridho Allah bareng karo ridho wang tua loro. Operasi nih Pak Asropi. Nyuwun sewu Pak Asropi. Hujan hanya diberi 10 menit, setengah satu setengah jam lebih hujan diizinkan oleh Allah pindah ke tempat lain karena mengmulia ke jamaah niki. Niki ngeta niku ora gampang bu. Terus Mbak Latif. Terus. Nih. Mumpung gede rembulane. Mumpung jembang. Masya Allah. Salam. Ya Allah, kok
suarane apik ya kaya ngono ya Bu. Wis pinter ngaji suarane apik. Ngono kok dibayar murah. Mas Kiai niku. Mboten-mboten. Ya wis ngene wae. Wis ora kowe saiki sing dakwah aku sing nyanyi. Oh, nggih, nggih. Para hadirin. Monggo jamaah. Amat. Ngene iki lho ngaji ngene iki mau piro? 90% dakwahku anyar. 90%. Aku mau esok ki lagune apa sing urung metu. Aku buka Mbah Google, Mbah. Tak deloki lagune sing urung metu endi. Lagune tak wis tak sinau tenan, Mbah. Wong aku akeh sing nirokke saiki yo. Aku tenan esuk ki sing oplosan yo ditirokke wong tuwa. Iya, wah do tiru-tiru. Mula saiki tak kudu anyar terus. Eh? Iso sae endo. Tenan aku membuka YouTube sing padha-padha ndi ana pitusan. Mula kudu saiki gawe sing anyar sing kira-kira angel ditiru. Lah sing suaramu angel kan rasa ditiru. Nek aku kan gampang ditiru, nek kowe kan angel. Bu, mumpung jembar kalangane, oh, mumpung jembar piye Mbak Latif? Mumpung jembar kalangane, mumpung gedhe rembulane, mumpung isih ana kesempatan, yo awake didong ibadah umroh tiri turu Pak Asrofi. Engko nek wis tuwa ki ra iso apa-apa, Bu. Wis, aku bola-bali pidato tak eling kene nang kene, ngen krungu. Bondomu mbok tok kendang wis umur 70, nggo apa? Gituku mobil, alah tuwatuku ning nyopir rawani mripatmu wis lamur. Omahmu kaya AC, wetengmu kembung. Kasure empuk, rematike kumat. WC-ne gawe sing linggih, ra metu. Sapa kaya Pak Asrofi, isih enom ngejak keluargane, ngejak garwane. Sing wingi niku Bu, beliau niku berangkat umroh Ramadan. Umroh Ramadan itu paling murah itu 40 juta. Niku men awal, tengah-tengahan iso 45 iso 50 juta. Mengarep nggo ibadah ning kono, ning tanglet Pak Asrofi. Sejak beliau bayar umroh Ramadan yang lalu dengan yang sekarang, apakah harta beliau berkurang? Tidak. Karena Allah janji, siapa yang datang ke rumahku, itu rumah Allah. Akan aku jawab doa-doanya sepanjang membawa manfaat untuk hidupnya. Ya surah terus gue bayar apa? Ya surah Allah, surah hore. Kowe aja manut topik salah. Sora e sora hiyo. Beleni salah, kok cuma nut kae. Kok is kesohayaun seko sora kebahagiaan sora dia ora hore. Hore hore. Hore buka sithik jos. Beleni hiyo. Ampun dipotong iki. Ora potong. Neng kurangi. Ya sora. Ya aja manut kae senajan sing bayar kae ning kan ya saka aku ya sura osura hiyo artine hidupnya bahagia saka hiyo hayaun uripe kepenak matinya dalam keadaan husnul khatimah.